Eh, apa tuh? Gua niki kula sukani piala. Piala apa? Duka niki napa? Piala napa niki? Piala apa iki? Tuh, Piala tak nyukani niku. piala trofi iki. Penghargaan dan Oh. ucapan terima kasih telah menjadi pelopor keselamatan berlalu lintas Surakarta 2025 Kasat Lantas. Ora, iki le tuku apa le ngekei? Tak nyukani Mas niku. Maksudnya tugas napa enten. Ora, lah iki dalam rangka apa tuh? Lah niku kan kula pas parkir lah Oh. kula niku di tarani niku ditakoni terus sukani terapi niku. Ora, lah kowe ditakoni apa iso entuk piala? Aku ora percaya iki. Kowe Ngoten lho tuku niki kowe enten iki. buktine Mas ya. Ndi kaya ngopo? Niki buktine. Ndi buktine? Niki. Buktine. Lah, iki karo Pak Polisi to? Nggih wonten. Lah kowe ditakoki apa iki? Duka nika. Hoi. Ini Sapa? apa tekoni? Ditekoni iki tekoni apa? Tekoki piye? Tok, iki lho. Iki ki lento iki mau ngekeki piala aku. Oh, niku to. Piala kaya ngene iki le tuku apa le ngekeki Pak Iku Polisi. disukani, teman. nek iku disukani niku. Ora gawe odo-odo lho kowe. Mboten niki Mboten. disukani saestu. Oh. Lah kok iso entuk kaya ngene iki kowe ditakoki apa iki? Ditekoki niku pertamane nggih surat-surat nggih. Oh, SIM, terus. STNK, dan terus pokoke kelengkapan lah. Terus ditekoki persiapanmu ki nek arep budal kerja apa wae. Lah kula lek nyauri ya penting awake waras sehat, Bos. Aku yo ngono. Yo wis bener kuwi ngono iki yo anu guyu Bos. Lah ditekoki persiapane paling penting awake waras sehat to, Bos. Lah jane jawabanmu glece kok iso entuk piala kaya ngene. Lah terus dah, wis yo bener kuwi terus selanjutnya yo cek oli, rem dan lain sebagainya kendaraan to, Bos. Terus Bar kuwi terus etikane kendaraane nek mlaku nek dalan kepiye yo pire ya alon-alon mboten ugal-ugalan. Oh, ngono. Nggih. Dadine kowe iki entuk piala iki ya mergone kuwi. Nggih, lek Dadi nyauri niku. Pak Polisi iki nekani kowe. Nggih, wong kan ngen parkiran kula pas turu ya nenten. Kowe dipertanyai. Nggih. Ditakoki surat-surate komplit. Nggih. Ya untung kan KPS-e, STNK-ne kabeh komplit ya. Nggih. Ya wis berarti iki mau ya si sapa? Lendo to. Lentu yo ngekeki fotone. Lah niki bukti Iki nyata iki iki nek mboten cetoke tugas. nek editan ya ora mungkin. Iki Pak Mboten. Polisi Surakarta iki. Ae. Oh, Pak Polisi Surakarta ya wis iki saka Satlantas Surakarta ya to ya iki berarti ya. Nggih, niki akhir tahun niku. Oh, ya wis. Wis matur nuwun iki Pak Polisi Satlantas Surakarta sudah memberikan trofi kepada primadona Tran khususnya unite Sam Anto Arus Sam Lento iki alhamdulillah bisa menjadi pelopor keselamatan berlalu lintas. Nah, ini suatu penghargaan buat kami nggih Pak Polisi, matur nuwun sangat. Nah, iki kanca-kanca sahabat primadona iki memang Wanto Aronto sedurung arep trip kuwi tak wanti-wanti tenan bolo. Jadi keselamatan penumpang, kebahagiaan penumpang ning dalan kuwi nomor 1 bolo. Jadi enek jenenge Bangjo, abang, ijo, kuning kuwi aja ngasih dilanggar, aja ngasih ngeblong dalan, aja ngasih bahu dalan. Keselamatan nomor 1 lah kuwi kudu dijogo. Selain kuwi sebelum arep mangkat trim kuwi tak kon ngeceki unit kabeh. Dadi kaya rime, kaya oline, kaya bahane kuwi aja ngasih ana masalah ning dalan. Nah, kuwi menyangkut keselamatan orang banyak. Si kru iki Anto Arlento iki kudu bener-bener njogo. Dadi tanggung jawabe wong akeh bolo. Dadi ya alhamdulillah iki entuk penghargaan saka Pak Polisi Surakarta. Matur nuwun sanget Pak Polisi. Namine sinten? Jenengan? Sinten iki? Pak Yoyok nomor segitu niku. Oh, Ora ketutup pada iki. Pak Yoyok kan. oh sepertinya namanya Pak Yoyok. Matur nuwun Pak Yoyok atas kepercayaannya pada primadona sudah memberikan penghargaan yang menjadi pelopor keselamatan berlalu lintas 2025. Matur nuwun. Salam presisi buat
Polri Satlantas Surakarta. Matur nuwun wis pokoke iki kanggo Anto karo Lento, iki engko ya tak kei apresiasi gandeng entuk tropi ngene ya wis iki mau wis tak kei makan-makan lho. Berarti ya wis lunas yo. Kok kur mangan tok, Bon. Oh, wis tak kei makan-makan gone Udin mau. Tahe kula nggih nurut. Tahe. Iki mau wis tak kei makan-makan berarti ya wis pas bolo. Nek dina iki Tahe yo arep yo no. Arep yo tahe. Arep. dina iki mau ya wis iki mau wis tak anu wis impas le bolo aku dhewe wis ngekeki mangan. Iki mau wis ngekeki tropi aku ya seneng. Ya wis kok putih-putihe kok ditunggu wae pokoke. Siap. Lendo karo anu Anto. Nggih. Wis, ngono sik ya bolo ya. Iki matur nuwun sanget sekali lagi buat Satlantas Polresta Surakarta. Maju terus Polri nggih. Matur nuwun semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.